Bu Joko. Wah, kae mesti ra ketok iki aku ning kene iki. Tak bele sik. Ra ketok nomere. Halo. Aku ning kene mingu burimu. Heeh. Buri gerbang, aku ki ning cerak lampu-lampu gede. Hek ning TBK no. Ora weruh jenengan ki. Sik maju. Nah, halo sayang. Ngerti ta ya? Tanteni ya. Heeh. Gek engko selak latihan narine dimulai. Heeh, zo. Wong nek ngono kuwi lho Mbak, nek ngenteni wong wis diandani lampu gede kok dadak teko ning ngendi atau iki sing tak nggo Mbak. Apik ya Mbak ya nek nggo kebayak delok karo ngenteni Bu Joko. Keren ra Mbak? Ya Allah, burine. Ya Allah apik ya. Iki jenenge sirdul Mbak bahane, bahan kenit. Cara pakeke penak Mbak ora ribet ya to. Sik, jan repot. Iki nggo kacamata iso lho Mbak. Nggo kacamata ora mleyot dadi rasa wedi nek mripate minus apa plus. Lho, ya ta, iso nggo wong tuwa, iso nggo wong nom sing ra iso ki nek urung tuku. Cara pakeke piye to Mbak? Ri gampang. Nah, cara pakeke iki kowe arep nganggo konde oleh, kok konde. Nganggo inner Turki oleh ya to, nganggo ciput oleh ora ya oleh sak-sakmu. Iki cara pakeke goleki bolongane slet. Nah, mlebu rene iki gampang to ngono kok jari angel. Angel ki nek kowe ora gelem ngetokke dit kuwi angel ya to. Kok larang men to Mbak Ri? Mbak, jenenge jilbab ki nggo kualitas mesti pengorbanane yo akeh. Bayare penjahit ki yo ora mung 1.000 2.000 mbok pikir. Nah, nek kowe ndedit jipuken nek ora cocok karo dhuwitmu ya wis sekipen ngono kuwi aja kulino komen sik nek urung nyoba ya to iki jenenge sirdul warnane kopi apik ta iki warna kulit banget lho keren ya lah Bu Joko wis teko kae